gampang-gampang bae dingin. Gampang. Wong lanang lara atine anane wis pikelingan dingan. Kanggo Kang Jenudin sing duwe plerin. Kang Erwan. Bapak Erwan. Jemuan. Kanggo sapa Mas? Bapak Rizki. Bapak Rizki. Bapak Agus, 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 Bapak Agus,
Redor, Mas Redor. Bapaknya Rizky. Bapaknya Rizky ini tarik. Bapaknya Rizky sayang. Mama Rizky mani. Mama Rizky. Si rada perpama Rizky. Mama Rizky. Mas Herman cinta pertama nih beli kelingan bapaknya Alpa, bapaknya Alpa. Iya, yang punya Albarepa. Gusti sama selatan. Enak-enak sun lagi gelemendang bebek kan. Rupane iki pribawane ngapa? Anggur-anggurane. Petang dadet kaliwunan. Bakalan gara-gara apa ini? Jitok rasa diganduli temen. Ya Allah Gusti sama suci. Ternyata ning tempat kin isun ora aman anggone rusuh. Anggone ngindari karo wong Cirebon. Akeh makhluk kang gentayangan. Akeh arwah-arwah kang penasaran. Wahai arwah kang penasaran. Isu. Age sumingkir awakmu ajeng ganggu istirahate Dewi Lanceng. Paingan gentayangan. Dadak segala awak pada gatel. Awak-awak pada pating prengkel. Ananing bangsane menusaning tempat panggonan kita. Ya, yeah. Non isun. Lagi apa sih? Isun andon liren. Andon liren? Iya. Yeah. Yen ugane andon liren tulung aja ning tempat panggonan kita. Apa sebabnya sembelawe andon liren ning tempat kita? Pengen ngurus sebab musababe. Iya. Bangsane lelembut, bangsane guria, yen parak lawan bangsane manusia nyetrum ning panase. Oh mangkonon, yen ugane mangkonon Dewi Lanceng pengen istirahat ning kene, awakmu age sumingkir sedela. Ora gampang ngusir ning bangsane lelembut. Oh, kang luwi becik bangsane manusia tulung tinggalaken tempate kita. Yen ugane mengkonan wahai arwah kang penasaran. Awakmu bakal icip-icip pedang panas karo Dewi Lanceng. Wahai Kris Pantanaga, yen awakmu masih anak kota melat karo mai. Sisirakan pang salah bikin. Bismillah. Rahman ya Rahim. Allahu Akbar. Ana manusia. Iya.
bar wis mekene. Berarti bener-bener broli sun istirahat ning kene. Ah, arep mundur teratur dingin sementara. Lagi dodok jentul dewekan. Kurang ajar. Sun lagi dodok selalu diganggu. Sun mikir ngingser ning tempat sejene ya masih angger diganggu. Rupanya ada balung-balung langka dagingnya. Aduh, alah, aduh. Wahai balung-balung langka dagingnya. Sun. Nyah saking ngadepan yang dewi lanceng. Gampang kokon menggerakkan bangsa nisyu. Iya. Tolong isun pengen titip lan pesen kelawan bangsa di manusia. Apa sebabnya? Bokat arepannya karning kuburan. Tatak ramat tatak tertib kudu dinggo. Oh. Anggur-anggurannya kita lagi jentul ning kuburan. Wong nyekar terumpah oleh ding dicopot maning. Wah, yari mengkonon manusia mau kurang ajar. Nanging kudu memaklumi wahai balung-balung langka daging. Manusia mau durung ngawurwi atau durung mengerti apa iku sopan santun di tempat pekuburan. Senajan aku bangsa lelembut. Iya. Tolong bareng-bareng hargai ya. Hari siran ning kene lagi apa? Isun lagi andon istirahat. Lagi andon istirahat. Iya. Bangsane manusia. Tutup pepantes tutup patut bangsane manusia istirahat ning bangsane jin yang berkayangan. Yen ugane mengkonon awak musuh mikira sedela. Isun ora bakal sumingkir yen durung bangsane manusia ninggalakan tempat bangunan kita. Iya nugane mengkonon sun kelingan wahai balung-balung langka daging. Iya. Pesene Kang Mas Kidusta yen ketemu bangsa bangsa guriang atau bangsa yang setan sejenis yang sira kudu nyibuk banyu. Sebab kelemahan yang balung-balung daging langka dagingnya kudu disiram karo banyu. Nah ning kene anak pengcak menggoyang anak kebo. Berarti yen nugane mengkonon waktu bakal tersiram sening Dewi Lancang. Bismillahirrahmanirrahim. Hiat hiat hiat. Matur, ayo tur pada kumpul tur. Aduh, pengelan sang menurut ya. Mel. Allah bos.
sampai kegila-gila. Nang usur lagi tengelan dikokon tengelan pisan. Di kegila-gila wong. Siapa? Siap bos. Sebenarnya kekang bos si keder. Sampai bus ngalor bos ngidul. Ngolati bapak mendiak. Sebenarnya makini sopo. Siap bos. Nanang ku pengen ditokokakan kelambi lebaran yang bapak karo cemak. Siap bos. Membahin nanangku. Wis lawas ora ketemu karo si bapak karo si cemak. Siap bos. Ora ditokokna kelambi anyar pok. Siap bos. Karo si Ira ngomong siap baik. Cuman ini lagi tengelan nih. Wis lawas pok. Siap bos. Sang bos lagi nyandang lara. Lagi nyandang penyakit. Barang penyakit ku beli waras-waras. Mending penyakitnya sedina rong dina pan waras. Kari-kari metahunan pok. Sabar ya bos. Gila-gila. Mules ki pok. Arepan tulung-tulung ning siapa bahkan kan kayang kenen ku pok. Sabar ya bos. Tulung ning kang benyong bu bae. Komaning tulung kanggo kang Taryudin yang menang mbak sing bebos dealer. Tuan rumah langkawan laka bengi laka dongol-dongole. Bar ya bos. Aduh kapan kang bos kide klambi anyarku. Sabar ya bos. Oh sabar baik. Inget mau. Mel. Mana Mel. Adinyong. Adinyong gini. Bagian kayang kenen gak dinyong. Mel. Mel. Mene Mel. Tolong siraki. Lagi lekasnya ngapa sih Mel. Bagian kayang kenen gak Mel. Kita kueman Mel. Bagian ada Mel. Mel. Aduh Mel. Apa sih Bu? Mel. Aduh kering. Aduh Mel. Aduh Mel Mel. Aduh Mel. Aduh. Bos semayang bos. Kendang apa sih dan Mel? Ari bos mati genul genul. Sirakan wis lawas dadi pacare bos kan? Iya Mel ini ku kerior. Bangkatan dadi pacare bos siraki ku dusing setia karo bos. Iya konon. Aja lagi sugi deman. Iya ya. Bos. Lagi sugi duit di saya. Iya ya bos. Wis giliran tok dunya tok pekaya ditinggal. Iya ya. Bagenyong mah ditinggali anak loro sampai kangelan lho. Iya ya. Luru pekaya. Iya ya bos. Mel. Jare dek mah kang bos ki lagi ngoleti bapak karo sema Mel. Kang bos ki jare dek mah setia karo Meli. Mel. Duh. Aduh Mel. Aduh. Aduh Mel. Ih. Aduh. Cerong aku no. Cember kita maning ngebosku. Pengennya ke kerayang baik. Nyetol aja mrene mrene Mel. Apa sih bos? Wong karo demenane kan nyetol ning pipi yo. Untuk. Kenapa ning kene? Bakak ini lagi penyakit Mel kang boski. Penyakit lara wedang bos. Dodok. Penyakit duwe ngising bae. Ora, ora mono-mono bocah koon kuno. Eh, lagi penyakit coten penyakit mules. Ya po ya. Mel. Mel, wis mangkenen bae Mel. Bokatan siren jaluk kawin sabar dinginnya Mel. Karena kang bose durung duwe duit. Sehubungan kin masih raya ya beli masih hari raya Idul Fitri kan enak-enaknya emang amin bayi dingin yuk Mel. Aduh Mel ya Mel mana Mel itu biang susunya soko semloron iya meloron diunjukakan Mel. Nah salah ngunjukakan mongkong ngunjukakan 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 aduh
Nang apa sih rene sih Mel? Dah waktumu bae. Ene Mel. Apa bos? Nganggo. Sira kan bisa joget. Iya. Bisa jaipong. Iya. Bisa goyang. Iya. Si penting kita ngobrol. Oleh duit engko Kang Bos ngelamar si Nok Meli. Oke kan? Oke coy. Sehubungan kirma ake sedulurine Kang Bos. Anak Kang Benyo. Anak bapak tuan rumah. Anak Kang Taryudin. Box dealer motor. Apa sih? Bos dealer motor bos. Sing anak muni ne tak jegeger tali tak pret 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 pret. Apa sing pret pret tu bos? Klaksone Mel. Mel. Kanggo ngormati wong kene kabeh Mel. Meli sing joget sing lemes. Iya. Digupai goyangan nitik. Dipai goyangan Bang Jali. Oke kan? Oke coy. Engkau Kang Bos arepan bernyonyo. Apa sih? Lelah, mendingan lah. Pitak meri, mendi setan. Ya wis, engkau Kang Bos arepan kirim-kirim salam. Ya, engkau sira sendiri manis saweran sing bapak tuan rumah. Sing nampani kanggo Kang Sopo. Awas saweran sing Kang Benyo. Mel, ngarepan kirim-kirim salam Mel. Kang duwe rabi durung. Weh, duwe rabi durung yang ngiri baik. Ana sing rang ndak beli. Ya wis, betak tonggone ning kono ning jembatan cilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah, sepi baik. Yang menjawab salam saya semoga Anda masuk surga. Yang tidak menjawab salam saya ikut saya ke neraka. Ayo bareng. Ah, cerong pun neraka barengan. Ini kene wis panas, penang ora udan-udan. Oke. Saya memperkenalkan diri. Nama saya Ridho Roma. Duh, ya. Aran semono bagusnya bae dipoyok. Selamat malam, selamat berjumpa kembali bersama saya. Saya sengaja datang dari kota Jakarta untuk memenuhi panggilan dari bapak tuan rumah. Bapak siapa Kang? Hah? Waud. Waud. Oh, bos non. Bapak Wahud. Bapak Wahud. Kita kesini mau ngomong bapak Wahud ngomong salah baik. Kami bingkiskan buat bapak Wahud. Waud makrup makrup makrup. Ya Bapak makrup, semoga terhibur selalu. Kami tunggu. Seandainya bapak tuan rumah tidak sawer kepada Kang Bos, sungguh terlalu. Oke, di kesempatan malam yang penuh berbahagia ini, saya akan menciptakan lagu dari Ben Noah. Dalam judul lagu ini Abot Ning Klintu. Salah bos. Apa sih kena? Abot Ning Anak. Iya tidak. Abot Ning Anak. Halo Kang. Semoga Anda terhibur selalu. Oke. Saya bingkiskan buat masyarakat Cangkok. Semoga terhibur selalu. Abot Ning Anak kenang. Dikumpulkan dari siji. Disulit nang. Jeger. Bakasitan mak, bakasira mak, setan burut. Barengan ngomong. Lagi apa nih kene? Andon liren. Liren aja nih kene. Kali ini kan digokoning duluitan. Bahkan nih kene kena ke warung. Bener sira. Bos, balik maning. Bos, kita nih nomor pira bos. Pasten ya ribut baik. Balik maning nih tempat panggungan ira. Gampang kenang angere. Gampange, gampange sira tinggal ngomong nyingkiraken Dewi Lanceng. Angele, yen durung semplak bau kewen lantengane bau lanceng bisa nyingkiraken sira sakabeh. Aja sombong bangsane manusia. Bangsane manusia luwih pinunjun lan luwih. Isun kang luwih pinter bangsane lelembut.
Bi wani sing arep, wani sing nguri. Siapa bodoh, siapa pinter, pengen ngeruh kemampuan bangsa manusia kelawan bangsa negara lembut. Wah, kurang ajar, perasaan curi sirah. Wahai cincin yang cendol bukan bangsa kuryang dan bangsa jin setan perkayangan. Atau apa? Keris kantanaga, kabung ada uang cepat. Yang awak memberi sumikir, bakal tak tiba kakak yang sirah kabe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, wahai keris kantanaga. Jaluk karomai, jaluk puji jatah kanggo nyingkir akan bangsa kuryang. Allahu Akbar, hiya! Harusnya nyungsam. Ayo kemuju. Mangone menyong karepan ning slep manjing ngeleng. Kari-kari lenge watu mlulu. Wis ora mau ke sore jurang. Wis gak mikir nang ngladeni bangsane manusia kok. Alesan. Ya pangeran kalisan sendang modern, sendol beli kari-kari. Melampai ana sing gabang. Wah. Wow. Ngaruh apa? Rupanya anak raja ring. Tapi sun, ini kurang waspada. Ternyata raja ring bakin duduk makhluk biasa, duduk satu kawat sapi kalas. Anak bangsa, bangsa jejadian. Wahai raja ring, awakmu waktu kini bakal cipet-cipet daun panas karena dari lancar. Yang sirap bisa ngajalma dari raja ini, Dewi Lancang juga pada bisa, kita dari raja ini. Bismillahirrahmanirrahim, ajian ku si barang berdewa, ajian yang rendah, ajian yang bumi, ajian yang banyu, ajian yang ingin, bismillah. Jangan bonge ceki, nanging padelange gagah perkasa. Wayang bae. Sombong temen sirat. Kumadiran temen. Mentang-mentang dadi wong sakti, nilipat dadi salah sewijining raja rimba. Dianggep enteng sirat karo Dewi Lancang. Pokat ngidue mene. Biadab keparat bedebah sir. Bocah wadon lancang tumindake sir. Eman kenang wadone sir. Eman kenang ayune. Tumindake dadi maling. Tumindake dadi gentuk, dadi copet. Paok, pecokok. Tukang bobok, tukang rampok, tukang gorok, wadon bangsat sir, bajingan. Kok si wong umbang itu kemet teman? Sengawit petiteng sikil sampai tepiteng rambut, langkasin kecil, langkasin bagus, keciri kabin. Siapa sir? Penwuru? Ya. Isun Dewi Lancang. Dewi Lancang. Ya. Asal saking endi sir? Beli ngusah ngaburi. Sira berbuat dulit-dulat mata mancing ning gedung cibat isun weruh sirang gondol pusaka tantanaga hari sejati ning pusaka tantanaga iki isul kang bakal perlu kok kena ngapa didahului ning sira. Oh dadi mau ka sira gar dadi maling-maling duduk arep dadi getok ora arep dadi paok beli arep dadi copet tukang celepat-celeput ning barang yang batur enak temen sirang arane Dewi Lancang paok
garong, tukang copet, maling, ternyata sira manusia segar berbuat jahat kalau wong Cirebon. Ucap mana malingan lambe orang wong kon ilat orang bebalu seenak ngarane Dewi Lancang Karong ngarane Dewi Lancang Pok ternyata sira manusia bibine. Ngomong aja sembarangan sira. Siapa sira? Pengen bro? Ya. Isun ki kertas jati asmaku. Oh, kertas jati. Ora kepindho gawe. Paingana was kita paningane. Berita anggap remeh yen ugane mengkon. Wahai kertas jati, apa maksud lan tujuan yang gura-gura awakmu? Nipurin ning Dewi Lanceng kang waktu kene lagi bebelah karo wong Cirebon. Dewi Lanceng ngundang apa? Isun sengaja ya bertindak dadi rimba. Maksudnya jadi macan ya mancing ni gedung jimat pamri kelawan pusaka Tantanaga sebab isul keperintah marang Gusti Prabu Kalajatisura. Mulane ingsun kenang beban beli weru gagale weru dan asile mula semono sira aja coba-coba memotong tujuan isun. Ayo serahkan pusaka Tantanaga. Enak teman Dewi Lanceng wis ngetokakan keringet Dewi Lanceng singkongelan sira singkarin jaluk keris Tantanaga karena teman-teman isun sangat membutuhkan pusaka Tantanaga aja ngudal nafsu de isun Lanceng. Ternyata tuduh pancing kang saking lompat witan siji kes witan sejene ternyata kibar terjadi kang bakal gawe ribut karo bumi Cirebon. Wahai kibar terjadi peperan kupingnya singa mbak anjing akan ngati nih ya yang bawa duduk penghalangi wong sejen ke selama masyarakat tepak wayang-wayangan yang Dewi Lanceng awakmu aja coba-coba gawe rusuh karo bumi Cirebon. Sira tetap bersikeras iya sengaja arep gawe hambatan iya arep gawe racek tengah yang dalan iya. Hei Lanceng apa? Apakah sira ki bosan urip? Apa maksudnya? Bosan mangan wijiling daming sira ingat yang amarahku semeledak laksana gunung merapi kan mengeluarkan laharnya lama sira orang menyerahkan pusaka Tantanaga ini saya sira bakal mati di Arisu ini waktu kir sengaja awak kesipan tewur nanak wong was kita wong sakti mantra gunung icip icip wedang panas Dewi Lanceng bakalan dicuri teh karo kibat terjadi. Wah kembar biadab arep ngajak apa karo Dewi Lanceng? Isun orang nanti menyenyakkan kesempatan baru ngumpulakan wadiah balaku. Wahai konco-koncoku pasukan-pasukanku jin setan dan yang berkayangan debat debit silap silap kumpul kumpul oh sang maya gaib sang melalui selawat I'm not afraid.
tur kesuwen sang ora lali sarang mas toseng gampang nafsu nek gampang emosi ya. Numpak jaran rak jaran mah bener kan numpang gue reon badir tadi gue bapak mas Tina bapak mas Tina bekas majikan saking ya semono kapun tenok selawati sing arane wong mlaku ora usah santer-santer sing penting alon-alon asal kelakon germat-germat asal selamat ora usah grada-grudu bokatan ora rempuk sing kalep wong mah segala menghadapi sesuatu sing penting ati tenang sarang mamae bubun mamae aji kapan nasia lagi enak wasikut menikmati secangkir kopi dadak sekala nok selawati tanpa rundingan tanpa rumusan dadak sekala ngajak wasikut tujuane garapan menti toli sing mantak jadi aneh ora biasa-biasa nyandang kosip pakene gemrembyo bubur dinggo kabeh rasa-rasane sareng mimi sulastri kudi kelas penyu kang paling sayang sing arane senyum sing arane nyengir murah kaya-kaya nek tes nemu rezeki apa indah nek ngomong kan gak nek kang pojone kedik sareng mas tose kedik mas tose takon sampean iki lah cuplak tapi semau wah mungkin ning batin yang wasik kutiki ngerasa kakentan datanya benar ora ilok tan ora sapranti selawati kedelenge ceria bener-bener bahagia benar. Aduh sekedik minangkani mama sanita dewe dangdane beli kaya biasa oh lepakun biasane selawati bakal nyandang
ngendake kalas-kalas. Benar. Ora kari-kari jilbab. Benar. Sebab Selawati kewilang anake kiai. Oh, benar. Anake seorang guru. Lah. Bareng Kang Pujono ngedi. Sampun lali enakan ya Pak. Bisa jadi lagi nih mana? Ah, pandang mana-mana berguru sih mendang kesadakan soak. Tapi kenang apa konon? Biasanya nyandang nganggo jilbab saking jilbabnya dicokot. Oh, lebak kuat. Terus kenang apa biasanya bedak kalas-kalas saking ditambahi belegang. Kandel. Wah. Duh. Semestinya Wasikut kan pernah ngalami no. Loh, ya bener Pak. Mas cuy kedik. Baka wong wis tua iku sebenarnya wis akeh pengalaman arep ndi? Dimet. Kada nang caprak terus aku. Menang kono. Ribut bae. Durung tua-tua terus kami lata. Oh. Kayak nih bakal melaku-melaku bari ditembangi ku enak. Ya bu enak bu beli ya. Bakal wong wis tua iku ngalami nom. Akeh pengalaman nih. Kenang apa konon Selawati dangdan baik. Ya. Kenang apa Selawati bakal bobok ngulet baik. Ya. Kenang apa Selawati sering